Nyo. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Loh kok malah sumbar. Sumbar wae nyo ngantem. Mati dari aku. Nyo tibakno pecah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyo mburi. Mati. Mulai gantine dada apa nyo? Loh ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem Dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem Dewa. Kon ngantem tenan. Anteman iki mer Gane pati bodoh mati. Apa wae mati ya. Oh,